Oh,
sembah luring mulun kapur kori sang murbengrat sahanan ingkang merintah nang sihin kasih kang sawagung sati sesmo nes Mastu Kromo Sidem Kawi Kromo Mastu Silat Meriwang Jagat Karono Sirang Tondo Kawsi Saning Disono Sono Sinawung Langlo Besto Masir Tantur Lambain Budo Sinantur Tutur Tatilo Tulo Tulak Milap Ning Baratio Minun Sitong Kupomo Kramis Koro Karono Giotim Yang Jaman Buru Binardi tameng lalu tomeng ke tekap pasaran yang begitu kan gundeng geng pralambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar dumadining wayang purwo berwakani gondoli narik lututing boso dungeng gunung musuroso iya minaras soyo karaos mulat sari rohang rosowani bruhing diri rosor mongsong rumangsani Nirjal mo ngilu koco Jarwe wis rinakup caing carito beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri angin dari bawana purwa teken dusina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tukulan tangkar tumangkar kosong siram gun kaya jawa pating kerembia Dadyo padangi ngutu-kutu alangat togo Bulun ponom yang bulun toyo Dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terapangan penari sang bang rawi Ingin ngasam rebawani jagat Mungguin jagat petang tuk mungup-mungup Mungguin hanggerani mukir abang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu sumono sang Wangarko katur semblak kelan kiring abange semjenar kaperbawan nari sang Wang Basanta tanemtu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru maya-maya pucuking gunung kuna melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lembut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi dening luar sang upaya buga garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sang ibang arkoso ya danguso inggil katus nari jagad kus katon mawok dengeng keblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagad kang sang rebut biodo rebut ejo rebut kekuung Parandiri tatan onon kemadani kekuming negari ing pringgondani sasedaning sang nata Prabu Harimba purba wasesaning raja dinasta ing kraya nggih sang Dewi Arimbi
garwa ing Jodipati parandiri sak mangke negari pringgodani dereng wonten gumelaring nalindro agung kinaryo pengayomaning sang yoporo kawulo parandiri sak mangke sinten keparang gamadyaning pendhapi nenggesan Dewi Arimbi dinadhep sangganing para pinisepuh negari Ngamarta Dwarawati kula dadal mokal lamun wis sawetawis datan wonten alindra ing lenggah madaning projeng pringgondani para dherek katingalang nguwung tejaning projeng pringgondani kula dadal mokal lamun winastanmu kaya garis satus tan antuk kalih sewutan jangkep ketiga Kronogoro negeri pringgondani dumadi saking kulo bebanjaran sing asal pantuyuh benawi tinami ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samane kreping jurang corong kinepung guwa sira kinarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung wonrugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi rang klopro patung bumi subur pasir dan mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing itu yang mijil saking sendang-sendang pening tirtane ilini piroro-poro praini dinami waduk binuntung-bentung kinaryo hangilini sawah yang pategalani ngorong kismo bakal panglain tetanen basangkan ono bumi sacengkang kang solo sadaya tinanduran kantu kang ngrakapi kangge Bathari Surya gelaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggu Pertiwi patekane nenggo kula wijeng nganger buyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung manglung wiwitane kula kependhem kula kesimpar kula gumantung sadaya kang kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pite wen sang-sang rebogo lamun sang agelar pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang nganggo kinanjing palang labet tepi saking tindak durjana tuti samya sayek saeka kabdi akarya luguring nusa bangsa tuwi negari pringgondani wono kenyembange gunung anggung ineksa mrih lestari runtumurun trah kemerah sadaya dadur gregane lingkungan langkung-langkung lampu tuti ngaliti jandha samer-samer ing sesanggeman sepeng saking tindak sangsul sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatine jejibar ing wiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya nalika semana kenging rasake kenging pringgondani nedengan cek marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo dasar negara gedhe obore padhang sagati dhuwur kukuse turta adho kuncarane turta kasusring manca praja sinuntun kang gadhampar madaning praja ing pringgondani wis kacaritakno bilih negari pringgondani dinten sak mangke dereng wonten lenggahing sang Sri Nalindra para dhewe mangke rayi nata sawargi Prabu Harimba nengki sang Dewi Arimbi anggelar pepanggihan madaning Datraya Prajing Pringgondani andher mlebar sangganing para kawula para nayaka mlebar Yaya Samudra datan po tepi katingal lenggah nenggih sang Dewi Arimbi jinajaran ingkang garwa satring Jodipati Raden Harya Werkudara ngagelah berkagah Yayah Prayet Nengkewu kanthi kaya lintang dimesepi hanuwak tuting naga kawis tinggal katingal andher sanggane para sesepuh pinisepuh projeng pringgondani ingkang sampun kepareng lenggah jajar madyaning pendhapi menika ta warnane nalindra ing wirata sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati ya sang Mangsapati ya sang Nata Prabu Durgandana
Najan sampun kladen yuswa para dritan prabita kaya tumuruning Sang Hyang Bathara Indra. Mila hanggung sinudan ing Sang Hyang para putra wayah. Sang Prabu Matsopati mangraken Alindra ing Amarta, Sang Prabu Darma Kusuma. Ya Sang Kuntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru. Sanata Prabu Kuntadewa mangraken Alindra ing Darawati, Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Hari Murti, Sasra Sumerna, ya Sang Kesawa. Datan kantun ingkang kepareng ngerpepeh, ngerpepeh pindha saka Metarangan. Suku Janggut teken Dodo. Mabukuh Susilastawa. Mriku to warnane. Satra ing Maduka Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kunti Dwi Basa, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dodo Kesa. Pinggiring ngandhar mlebar sanggaring para naksamyo gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datang musuh babet kada marasiba ing alun-alun hambudat gendera rontek umbul-umbul iki terhanten danu yayahi monting mong slabu paing megar pinut jamur barat ing mangsa rendeng tumbae ngrangep ya jati ngarep mangsa ketiga. Para dene katingarep didhem permanem tanono bane ing walang alisik nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datal wampah kabar sumong swaraning pandhe gendhing gemblak kromasan tas keparang lambur kadi sowang-sowang dadak sakleng mangke dupi kapireng tengara sigra sang diwari biamur wani pangandikan madaning gatra ya perdari prigodani dadi kemanu jeneng pangandika sang Dewi Arimbi ingkang dereng kababari lisan. Tuan sembah nuring ulun kapurba risang murbeng rat
tenon ning mase bata sono maneka warna tengodono miang panjra sarwarukma manik noro noro wata Prabanyo kangso merat kenyaring tejo sisiring tatit ong ong wimbo kekondo amri tiuping maruto maruto mando ambar kongas kong Ah
kyo darajating praja kawuryan mursunya ruri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kloti do tidem tandaning tu mati karuban rupi itu kaliman tabe tinebina ngilodune dumawaing kawang towang Kanjeng Eyang sarawu paduka Kanjeng Eyang ing wirata ingkang wayah pun arimbi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang ing wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang jagat wasisane Ubotara wayah kula jagat. Iya. Butuhku nggih arimbi ngaturake pasgan tumrapingpun Eyang ing Wirata wis ndak tampa karya bombong penggalingpun Eyang. Ora liwat pangestunipun Eyang ing Wirata tanpa nono arimbi. Kula pun dinggo jimat paripeh dayananing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah madyaning datulaya negaring pringgondani. Yo, arimbi kaya wis ora kurang kepenak. Prataning Eyang ing Wirata ana ing negara pringgondani dina samengko iki. Arimbi. Wah. Matswapati, agekku aku ngaturake basaku katuro. Butuhku nggir Werkudara. Pun Eyang tomba karya bombong penggaling pun Eyang ora liwat pangestuning pun Eyang bae tampanono ndak gegem dadi age jimat ora liwat prayogano nggon mlenggah ana ing datraya negaring pringgondani Durgandana kakekku yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratane Eyangmu ana ing negaring pringgondani dina samengko iki nggir Bratasena kula nuwun Kanjeng Eyang nadyan ingkang wayah pun punta dewa kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Eyang wonten ing Prajing Pringgondani Eyang Matswapati jagat wasisane Ubotara punta dewa ya ora nemu lanan sewiji apa praptanipun Eyang ing Wirata prapta ana ing negara ing Pringgondani Siratur pambagi itu merapimpun yang wis dak tompo ora liwat pengestu ning pun Eyang tampanono Dharma Kusuma kula pun dinggo jimat paripe daya ana ing kasantosan
Mugi kasih cak nonggen jengan dikolenggah kanjeng yang yo untuk tiwo kaya sora kurang kepenak pramtani ngeyangmu ono yang negoreng perigondani kulo nuwun kanjeng yang nadian ingkang maya pun ngeresno kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk ngeresani pun kanjeng yang Sri Bagindo Mohorojo Prapomat Sopati kanjeng yang Kresno dah tombo siro atur bekti kelawan yang bing wirodo ora liwat pengestu ngeyangmu tanpa nono noto ndorowati kulo pun dinggo jimat paripenda yang noneng kasantusan buten langkung kasih kecak nuang genjengan dikolenggah kanjeng yang yo Kresno kaya suara kurang kepenak praptaning yang bing wirodo ono negoreng perigondani nadan ingkang wayah pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kanjeng Eyang putuku cah Bagus Janaka atur bekti kalawupun Eyang wis tak tampa ora liwat pangestunipun Eyang Tampanana kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Eyang Eyang Prabu Matsopati Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Eyangmu ing Matsopati dina samengko iki sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepinden dene rawuh paduka kanjeng yang netepi dhateng nawuh ingkang sampun kula aturaken dhateng jengandika kanjeng yang dinten sak mangke kepareng sampun tedhak wonten ing projing pringgondani sepinten bombong ing raos ingkang tan bangkit pinambeng persasat kadidene kecogrogan wukir sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang wayah pun arimbi kanjeng yang arimbi kula wonten timbalan ing adhamu kagiat penggalipun yang ing Matsopati nalika aku nampa nawala wondene bareng tak surasa isining nawala tanana ya kejaba mung nawala saka putuku arimbi pringgondani dene surasane dina samengko sira kula putuku wong ayu miji marang utawa amboyo kisawaning pun yang ana ing projoing pringgondani nganti kaya tak gelak lakuku prapting projoing pringgondani daya-daya prapting ing kajongko dina samengko gandeng pun yang wis katon sowan ana ing projoing pringgondani kula arimbi apa dene Werkudara mawarta ing wis mebar warata saindenging jagat kabeh padha nekseni lamun putuku arimbi bakal jumenengake putuku si Gatut Kaca lungguh dampar keprabuning pringgondani dumulipun yang kadawan supaya miwoho misudo kawan putuku si Gatut Kaca jernyatane dadi kewajiban yang ming wirata yang munduwi kewajiban misudo marang sakeng para nalindro ingeng bakal enggak dampar ono ing nuswa Jawa iki ngika singgian mekaten ya mungkin ini Gandeng Pringgondani iki dudu kok darbeke ngarimbi. Mung mergo saka ucape sarta ature kadang-kadang para kadang brojo ing nalika semana wis paring arta sarta wis matur marang sira arimbi yen to negara iki dipasrahke marang sira kulub putuku arimbi. Tumuli sira bakal jumenengake si Gatut Kaca ana ing kedaton ing Pringgondani. Aja nganti mengko darep dadi daredah ingkang tundhone ora becik kedadeyane para gagipun yang bakal nyuwun mriksa marang sira arimbi apa wis taren sarta apa wis dangu kelawan sakeng kadangmu ya adi-adimu kadang brojo yen to sira arimbi bakal jumenengake Gatut Kaca marang projing pringgondani arimbi putuku para gagip matur marang yang ming wirada nggir arimbi Hanjrah ingkang wis witurum kasiring samirana mrih sekar gadung ngang
waras renaning driya dosaken kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Hyang nemusa raos ingkang kados pundi jernyatanipun menapa ingkang kula tindakaken ngaturipun kadang kula sak sedanipun Kakang Arimba tumunten kadang kula pun Brajo Denta miwah Yayi Brajo Musti masrahaken negari menika dhateng Ponarimbi Purbawasesa wonten astanipun ingkang wayah. Mila sampun satrepipun menawi tumunten kula njumenengaken atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing pringgondani. Yo, kuwi pancen bener. Nanging kosik perlu digelar lan digulung aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Mula to coba saiki aku tak takon marang sira kula Parimbi dasarmu apa? Dasarimu tu hari biopo dini sirong jumlengake anakmu si Gatotkaca. Mboten ateges kula milik dateng kedaton ing pringgondani namung emutono Kanjeng Hyang. Sak sedanipun Kakang Arimba sampun sawetawis dangu negari ing pringgondani menika kecalan pengayoman kecalan nalindro. Mongko sawijining negari menika menawi tanpa adeging nalindro kawulanipun mboten wurung namung badhe kados dene sapu ingkang ilang sohipun pating salebar mboten kanten-kantenan miwah mboten wonten pranataning hukum tuwin pranataning praja ingkang saged kinarya tutus kempaling para kawula wonten negaring pringgondani. Mila krana kawontenan menika menawi dipun kendelaken tan wurunga namung badhe ngembet dhateng adeging praja ing pringgondani tumuli kula gadahi pamanggih bilih Gatotkaca anak kula ingkang kedah lenggah dampar keprabon ing pringgondani. Gusti yen sira kula arimbi matur ingkang kaya mengkono satemene ana dalan liya margi sanes ing kados pundi ya nadyan pranataning hukum raja ngandhakake yen to sira kuwi atmajaning Prabu Trembuka ingkang tinemu wadon mongko wong wadon kuwi ora entuk warisan saka Nalindra ingkang wis surup marang kasidan jati apa dene wis lengser ke prabon nanging kabeh mau bisa dilaksanakake lamun sira kuwi kagungan garwa wondene garwamu ingkang lenggah dampar ke prabon ing pringgondani kaya to putuku Wergudara kuwi duwe kewajiban ngreksa sarta lenggah dampar negara ing pringgondani. Wah, pancen aku sing ora gelem. Lho, ora gelem piye Wergudara? Kejaba aku dadi satriyaning praja. Mula kaki petungan. Wong lungguh dampar dadi ratu ya ora gampang. Ora gampang sebab apa? Syarate akeh. Monggo aku ora iso nglaksanake syarate wong dadi ratu. Wong dadi ratu kudu duwe tata krama, duwe unggah-ungguh. Merga tumindaking ratu itulah dening para kawula. Monggo Wergudara adoh saka tata krama, adoh saka unggah-ungguh. Apa kelakon ratune ora duwe unggah-ungguh kaya ngapa kananing para kawula? Tan wurunga padha ninggal tata krama merga ratune wae ora duwe unggah-ungguh. Angka loro. Aku wis duwe kewajiban dadi satriya. Monggo satriyaning praja Ngamarta, aku ora bakal ninggal marang kasatrianku. Iki wis tak sangkul wiwitaku gumelar ana ing jagat nganti sesuk paripurnaning lawakonku tetep aku kudu dadi satriya ning praja Ngamarta. Sabanjure yen aku nekat dadi ratu ning pringgondani kawulaku ora bakal tentrem ning saya suwe bakal entek. Kawulamu entek sebab apa? Sebab aku duwe hukum dhewe. Duwe hukum dhewe piye?
Werkudara kuwi duwe hukum dhewe. Sapa sing utang nyawa, saure nyawa. Sapa sing utang getih, kudu saur getih. Kuwi tegese lagi adil. Yen nganti aku dadi ratu, monggo negaraku akeh Brama corah, akeh maling begal ngampak ngecu. Monggo gawe pepati ateges maling begal ngampak ngecu. Sing dadi kawulaku mau tak pateni dhewe. Apa tumut ning atase ratu ora duwe kawula. Mula aku trimo ora dadi ratu. Dene sabanjure matsuwa pati akehku. Perkarane Arimbi iki perkarane Arimbi dhewe. Aja mbok sambung rapetake karo Werkudara. Nadyan Arimbi bojoku ning aku ra duwe nang tumraping negara Pringgondani. Wondene Arimbi dadekake ratu Gatotkaca bakal kawisudana ing Pringgondani. Aku ra ngojok-ojoki. Aku ra duwe niat oyak-oyak karo Arimbi supaya anakku dadi ratu. Mula pisahno perkarane Arimbi karo perkarane Werkudara. Lho kok sik iki ora iso dipisahake sebab sira kuwi guru lakine Arimbi. Nadyan aku bojone Arimbi. Ning aku madeg ana negara Ngamarta, Arimbi dadi turasing wong Pringgondani. Arimbi ngurusi negara Pringgondani. Aja mbok gandeng jenengake karo Werkudara. Mengko ndak ana rasanan sing ora becik tumraping Werkudara. Arimbi ya Arimbi ngurusi Pringgondani. Ya wis ben Arimbi dhewe. Werkudara ora melu-melu. Bojo-bojo perkara siji lan sijine kudu pisah. Ila jagat dewa padha jagat pangestu ngoro. Punta Dewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Penemumu piye ya, Nggir Punta Dewa? Menapa ingkang dipun aturaken Dimas Werkudara menika kepara saestu Kanjeng Eyang? Krana kula sampun rembagan kelawan Dimas Bimasena. Ingkang lereking pirembagan menika kala wau Dimas kadang kula mboten kenging tumut-tumut perkawis negaring Pringgondani sampun ngantos doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kadang kula ing Jodipati menika milik dateng negaring Pringgondani langkung-langkung ingkang rayi utawi ingkang wayah pun Darma Kusuma menika ugi gadahi milik tumraping negaring Pringgondani menika mangke mboten prayogi kedadosanipun Kanjeng Eyang mila dinten sak mangke sowanipun ingkang wayah pun Puntadewa sayekti namung rumojong kersanipun kadang kula Yayi Arimbi anak seni dateng pun Yayi Arimbi angripun jemenengaken anak kula ing Pringgondani pun Gatotkaca Kanjeng Eyang jagat dewa padha jagat pangestu ngoro. Wila dalah lah kok dadi kaya mengkono lambe atining Putu Prabu Darma Kusuma. Ya yen to pancen mengkono kabeh iki dadi dasar-dasar apa to sababe Werkudara ora kepengin dadi ratu sartane pawadaning Putu Prabu Ngamarta. Bone ora kepengin melu-melu perkara negara Pringgondani iki, pun yang bisa nampa. Kasinggihan matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kresna, kula men paring ngadhawuh. Mboyo melu urun rembug. Aja wong tuwa dipasrahi rembugan sing abot kaya mengkene, mengko ndak aku ora kuat, Kresna. Nggih, Kanjeng Eyang badhe ndangu menapa? Miturut Putu Prabu Ndarawati, pawiwahan wisudan iki apa wis pancen lamun pun yang jemenengake Gatotkaca lenggah damar keparaboning Pringgondani. Kula nuwun mapunten Kanjeng Eyang. Keparenga sak mangke kula munjuk atur. Gandeng sak mangke dereng wonten sowanipun kadang-kadang brojo. Inggih menika kadang kula pun Nyai Brojo Denta, Brojo Musti, Brojo Lamatan, Brojo Wikalpa, Tuwin Kala Bendana ingkang katingal sowan wonten ing dhateng negari Pringgondani. Kula kinten menawi sak mangke Kanjeng Eyang badhe misuda dhateng anak kula pun Gatotkaca langkung mrayogi menawi anenggo dateng sowanipun kadang brojo jer menika kadangipun Nyai Arimbi ingkang gadahi kewajiban tumraping negaring Pringgondani menawi kadang brojo sak mangke sampun komplit wonten negaring Pringgondani lan sedaya sarujuk tuwin mathok menawi dados pemanggihipun Nyai Arimbi kula sumanggahaken ingkang mangkenipun boten wonten bobol boroting lampahan Kanjeng Eyang. Ngono Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Yo yen pancen ngono aku tak dangu karo si Arimbi. Lah kok nganti seprene durung ana katon sowane kadangmu Brojo Denta, Brojo Musti, sartane kadang-kadang brojo liyane Arimbi. Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Mestenipun dinten sak mangke kadang-kadang kula brojo sampun kepareng sowan. Namung nyatanipun inggo sak mangke dereng wonten ketingalipun Brojo Denta, Brojo Musti miwasanesipun. Lah ya kuwi. Lah ya kuwi sing maraipun Eyang tido-tido.
yen to pun nganti pun yang jenengake Gatotkaca. Mongko tanpa ana seksi dulur-dulurmu, yen to mengko wis rampung nggone jenengake, tumuli ana gegeran. Mergo padha dirumangsa dikiwakake ora ditareni dening Mbak Yune. Apa ora jeneng pun yang kuwi sewijining wong tuwa ingkang nandur bibit pasulayan ana ing Pringgondani. Inggih, mila mekaten Kanjeng Eyang. Tumuli sak mangke kula namung rumaja ndherek kersa paduka Kanjeng Eyang saiki ngene. Supaya aja nganti dadi daredah ing ora prayoga, sadurunge Gatotkaca tak jemenengake ratu ning Pringgondani Pringgondani. Apa ora prayoga? Lamun sira putuku Harimbi dangu marang pisowane Brajo Denta, Brajo Musti, Brajo Lamatan Wikalpa lan Kala Bendana. Supaya kabeh mengko mlumpuk nang ngoro ing Pringgondani. Kanthi mengkono pun yang nggone jenengake nata put anakmu si Gatotkaca ora bakal keluputan yen to ana swiji-wiji ingkang marajal saka Sela Selaning Garu. Harimbi. Sigra-sigra yen premana gonca sikrong lagi nawang sesongko ong nalindro mbak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo kelari ro wang wang ong ong didemat yaning pasewakan agung samyongi dangetaken panganikanipun nata ing wirata sang Prabu Maswapati dadosaken tintri madyaning pasewakan negari Pringgondani. Nalika semanten datan wonten ingkang mubah, datan wonten ingkang musik gendelan kemawon satemah nadyan angin kaya mandeg, angin kaya mandeg nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyo jaran gantin wardu jaran wakecana dulung abangi dulur-dulur manding dasaring bertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan metu sorang kang gajah medha saka wandilan kejawi namung sowanipun nggih Raden Brajo Musti nganti ing rayi Raden Kala Bendana nerpepeh nerpepeh pindha soto metarang arek karya cingak kang samya mulat Thank you.
Sinongwati cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambrakan geng Bawito dedenceng-dencengan Bung Ora pangling gawe kaget Suwanmu Brojo Musti padha kanthi raharja sak praptamu Yayi. Yo. Inggih Kakang Bu. Tansah pinayunganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang rayi kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Kakang Bu. Tak tompo Brojo Musti ora liwat pangestu kutampanana. Kula pundi nggo jimat Dayanono ingkang santosan lan sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi dening antos randhat anggen kula sowan ngabiyantu ngersa paduka Kakang Mbok Ayu Arimbi kaya ora dadi ngopo Brojo Musti prayoga nunggun musowan sampun boten kirang prayogi wisowanipun ingkang ngrayi pun Brojo Musti Kakang Mbok Kula bendono padha rarjo sak praptamu adiku dicah bagus kula bendono ejo pangestune Mbak Yu Arimbi siambet tek aku Mbak Yu aku kepare ngaturake sembah sungguh-sungguh kenging pangabektiku kaunjuk ya Mbak Yu iya ora usah kesusu nggonmu matur rega aku rumangsa nek sowanku ning mringgo janji telat Injo ora dadi ngopo. Undangan jam 09.30 jam 11.30 aku lagi suwan. Injo ora dadi ngopo kala bendono. Pekiku katir ya Yu. Iya tak tompo. Brojo Musti wonten dawuh Mbak Ayu Arimbi. Lagi dadi rasanen lawan panjenenganing para lenggah. Eyangmu ing Wirata serta kadangmu koko Prabu Puntapa dene Sinuwun Durawati pawiwahan jumenengane anakmu ingkang sekawit bakal kawiwitan tumuli kudu mundur wektune jaran kudu nunggu marang sowaning kadang-kadang ku kadang brojing pringgondani mila sampun kula aturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Kakang Mbok Samangke gandheng kula sampun kepareng abiyantara menapa ing dados sesti ning manah kula namung jumurung dhateng kersa paduka Kakang Mbok Ayu Arimbi ngantos dumugi seprike ingkang rayi tasih anyepengi dhateng sumpah prasetyanipun ingkang rayipun Brojo Musti anggen kula sampun aprasetya boten badhe ngucik keprabuning pringgondani Kula pasrahaken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi wonggangipun badhe murba lan masesa lan persasat kadilumampang panji peteng kepapak obor sosro dene jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi paring dawuh dhateng Kang Rayi nedya jumenengaken anak kula pun Gatut Kaca dalah nuwun sewu Kakang Mbok Ayu bingah kula tanpa pepindhan dene sak mangke anggen kula tansah Mas paosaken tingkah lampahipun para kawula negaring pringgondani ingkang samya nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus krana boten gadah pengayoman sak mangke badhe tinata dening satunggiling nalindra muda inggih menika anak kula pun Gatut Kaca sarta kula ngaturaken panuwun
dini negari tilaranipun pepunden kulo, tilaranipun tiang sepuh kulo, sak mangke badhe wonten Alindra Agung ingkang badhe ambeta negari menika mujudaken praja ingkang Hanjayeng Bawono kakang Mbok Ayu. Tulus lahir batin apa ingkang Mbok aturake? Lho iki mboten wonten ceceking raos kulo badhe nggadahi sarta kepengin milik dateng negari menika babar pisan mboten. Krono tuh merap kulo derajat pangkat bondo dunyo menika tuh merapipun Brojo Musti namung kanikmataning lahir sak mangke mboten badhe saged kinarya sangu anggen kulo badhe sowan ngersanipun Gusti ingkang Maha Nasa. Adiku di adiku nadyan wujud buta nanging jumbuh kelawan kekudanganing wong atu amu sawarga Prabu Trembuka ingkang tansah nengenake marang jiwa kasatriyan lan tansah ngegungake malang wulang reng sinuwun Prabu Pandhu Sawarga. Iye kakang Mbok Ayu, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhiyangga jimat. Sewengga aku ya isa ora bakal njaluk negara mringga janji. Wis mangsa bojowo kersane kakang Mbok Ayu Aribi. Syukur nek anakku Gatut antuk dadekke ratu utawa dadekke nari dari mringga janji. Aku setuju Mbok Ayu Bagya, setuju jumuruk. Ngono kakang Mbok Ayu. Kula bendono iya. Heeh, wis aku wis rasah dadak pekewu. Aku ora duwe niat piye-piye malah seneng. Negara tinggalane Bapak Trembuka wis ana sing kepareng arep legah jaban kuwi aku wis rumangsa bobong wis rumangsa buka cek tanpa upama kok Mbak Yu. Iya kala bendono ngaturake panuwun. Ya mengisi ana petungan ingkang tinemune ganjil. Petungan ingkang tinemu ganjil kados pundi? Dene sowanmu ora bareng karo kadangmu Brojo Dento. Brojo Musti apa sira wis sowan ana ing glagah tinuluya ing Permalang? Dereke mawon kula muncul atur. Estunipun malah kula badhe nyuwun mriksa teko kakang Brojo Dento dereng katingal sowan. Ya kuwi ingkang dadi penggalyaning para sepuh. Dina samengko kadang Brojo sing katon mung sira kelawan kala bendono. Mula kang sangka kuwi Brojo Musti apa ora luwe prayoga lamun sira nanjihake marang ing kadipaten Permalang ya ing glagah tinulu babakan dulurmu lanang ya kadangmu Brojo Dento. Kepiye mungguh penemune sarta kepiye keparenge kadangmu Brojo Dento? Aja kongsi diarani Mbak Yumu iki ninggal marang kadang tarunaku. Mula kang sangka kuwi Brojo Musti apa ora luwe prayoga lamun sira ndak utus sowan ning Permalang boyong marang sowaning kadangmu Brojo Dento diaturi rawuh ana ing pringgondani jalaran saka penemuning para pepundhen lan para sepuh yen to anakmu Gatotkaca ingkang lenggah dampar ingkang bakal minangka wrangka tanana nalika jamung kadangmu sepuh ya kuwi adiku Brojo Dento Brojo Musti. Buta Pandhawa tata gati Wisraya siung nyomawi ngestu tutuk mengolir gua selo mangling pongong tutuk mengolir gua selo mangling pongong latala menawi itu lo mekaten kulo nambung jumurung dederek kerso cengandiko kakang Mbok Ayu Arimbi dinten sak mangke kilan ana kula nyuwun pamit madal paselan menawi kautus sowan dateng glagah tinulu sowan kula wonten saripun kakang Mbok Ayu Arimbi mboten badhe kula mun mangarsama ngersanipun kakang Mbok Ayu Arimbi menawi mboten sareng kalian kakang Brojo Dento sing bisa nggon mung ngrangkani kelawan kadangmu Brojo Dento. Aja nganti gawe kuciwa sarta gawe kodeng penggali adiku si Brojo Dento ya Brojo Musti. Non ngestaken dawuh. Kekowe aku tak melu ya Mbak Yu. Mesake kakang Brojo Musti ora ana kancane mbok menawa mengko ana rembug sing rada angel.
mergo aku sing bakal nengahi mergo kok dak ora ana sing ngawat-awati karo Kakang Brajawusi. Kala bendono yen to pancen mengkono aku mung kari manut. Yen to sira adiku kala bendono bakal melu-melu wae. Tindake kadangmu ya kuwi Brajamusti. Ya wis ya kok aku njaluk pamit ya Wakyu. Ya sing ati-ati. Raden kula nyuwun pamit. Brajamusti aja kaya bocah cilik. Raden aku nyuwun pamit. Ya kala bendono aja kaya bocah cilik, Mbakyu. Parma kula madal pasilan bidal dateng ing Glagah tinulinging Permalang Kakang Mbok Ayu Aribi. Dawuh Kanjeng Eyang kanthi cara mengkono mengko yen to apa niyang kasembadan jumenengake si Gatotkaca lenggah dampar keprabuning Pringgondani lan disekseni dening para kadang brojo upama ana bobol borating lelakon wis dudu keluputane Eyang ing Wirata. Inggih kasinggihan mekaten malah langkung prayogi menawi anenggo dhateng sowanipun Brojo Dento supados sak mangke babar pisan wisudan jumenenganipun anak kula tuwin wisudan warangka ing Pringgondani Kanjeng Eyang. Lah kuwi luwe prayoga lan luwe becik pepanggihan iki tu muni dibubarake sinambi ngrantu marang sowane kadang musi Brojo Dento lawan Brojo Musti. Nggih ngestaken dawuh menapa mboten langkung prayogi monggo Kanjeng Eyang kula kanthi manjing salebeting kedaton ing Pringgondani. Tuwin sinuwun Prabu Ngamarta menapa Koko Prabu Ndorowati Kembulandra Wina nadah sesarengan ingkang sampun dipun cawisaken dening sangganing poromben. Yo pun yang mungkari manut. Iya ya Yaya Rimbi pun Kakang mungkari manut. Iya Yaya Rimbi pun Kakang mungkari nderek kersaning Yaya Rimbi Pringgondani. Wah jlamprong wonten dawuh Kakang Mas babar bisa jaluk tulung bubarno wadiyobolo Pringgondani ke Podosibo pepanggian jroning Ndaturhoyo dibubarake ninggi ngistahaken dawuh paduka Kakang Mas Panenggak purno gatine panangilan sanudra tungtur kedaton jeluk sangking gambar kencana kenapit gambaran gading kadhareken sanggyaning poromban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noro Noto lampun katinon saking mandro kaya gumebyar busananing sang Noto wau Sinan kan, sinan
Matur sembah nuwun karo awake dhewe. Ya iki diaturke saka penyane Bapak Sawiji Widoatmojo saking Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Tarumanegara. Yo. Miturut jenenge Pak Sawiji Widoatmojo iki ya wis yuswa tegese ya yuswane wis sepuh. Yo. Ya sindene sing rada tuwa no. Yo. Ayo Pras. Nggih, Pras iki jumeneng. Fansnya banyak. Oh, Kang kuwi. Yo. Pras TV lover ya. Lido seneng karo Pras TV iki sinden kok kaya setengah edan to. Ya ora apa-apa. Ya, Mbak. Sinombari joto ora begijikan sing alus, sing apik. Yo. Iki sinden tertinggi di dunia. Dengan kok tinggi 150 cm. Ya jahat tenan Pak Seno iki lho kaya ngene iki lho. Imut sing jahat iki kowe. Ngerti kuwi cendhek kok tok rangkul. Lho kan iki ibuku, ibu sinden ngono lho. Terhormat e. Sinden. Ayo Sinompari Joto Pras. Ya. Ya dikirongi ya Mak, kirongi sing apik. Ya, monggo. Ini ini budaya kok sak gerong wedo melu gerong kok muri kono dok woi yo ngertos kok iso padahal ning Jakarta yo. Oh jangan padahal tanya. Jakarta gitu loh dan iki nek difoto apik banget loh kene seni budaya tradisi ya backgroundnya gedung bertingkat gedung, ya. Tinggi-tinggi. Ya. Ada mall ada gedung bertingkat semua di sini penuh manusia seperti lautan manusia padahal wayang kulit yo Pak luar biasa apresiasinya penonton Jakarta Barat ya. Ayo kowe iki mulane nadyan tok S2 psikologi ning nggon sinden senenge ra jamak-jamak. Ya seneng, Pak. Terlanjur kalau udah jatuh cinta dia tadinya kepo, kepo dulu, akhirnya jatuh cinta ya wis dadi ambles ning kono. Maksudnya piye? Ya wis maksudnya apa kadong kene bos. Kadang kelebos ngono. Kelebos iki apa? Apa teles? Oh, maksudnya tanya. Udah masuk ya udah kayak gitu. Yeah. Semakin cinta, semakin love gitu loh. Iya. Yeah. Terus, Pras. Ngeksi. Dapat saweran. Matur nuwun ya, Pak. Ya. Sindene do entuk iki dhewe-dhewe. Nyuwun ngapunten iki. Piantun tepus Gunung Kidul badhe nyawer pareng mboten nembang. Dos wedi, Pak. Niki Mbah Ratin saking tepus Gunung Kidul jeng nembang pikantuk mboten. Menika Sinompari Jotonipun kajenge dirampung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Kalian kalau menawi badhe nyekar langkung prayogi gandeng kula menika namung dipun timbali.
Mboten gadhah wewenang sak wetahipun nyuwun wewenang saking panitia Dies Natalis. Oh iya. Bareng napa mboten? Heeh, engko ndak salah no. Iya. Ya yo dirampungke. Ka pati hamba tindak ke yu no hamba karya ngasa sembah nuwun. Nadyan wis kepala 5 nek ora kleru. Iya. Ning ora kalah karo sing enom-enom. Lah. Kaya ngono dionekke SpongeBob padahal yo suarane bagus, cantik. Iki mau gayane dada karo ngene iki. Dada ngene ya. Wong tangane mung kaya boneka ngono. Ya cilike ra jamak-jamak ya, Mak. Iya. Matur suwun susulan meneh sak. Napa, Pak? Dari Dr. Rasji, Wakil Rektor 2, minta lagu Bengawan Sore. Ya, untuk Bapak Rektor Warek 1 dan panitia. Oh ya, matur sembah nuwun, Wakil Rektor. Oh nggih, mangke dipun aturaken. Sing penting urute. Ya. Ayo Mbak Tatin. Ya, gak cuma. Nggih, Mbak Tatin. Woo! Penggemarnya luar biasa. Budek, budek, bodek, bodek, tatin bodek, tatin bodek. Apa ini? Lagi dong ngono senengane Mbak Tatin E. Ya. Mbak Tatin selamat E. Selamat malam semuanya. Saya ini gelem menyapa padune iki padune. Gaya kan. Lebih ngerti aku. Nek nang kene ya beda. Selamat malam semuanya. Yeah. Bahasa Indonesia barang. Yo, nek nang Jawa ya sugeng dalu. Nek nang kene selamat malam. Iya. Ya ning ora bahasa Indonesia le arep nembang. Nggo cakepane tembang barang tok ganti bahasa Indonesia ya ora pas. Boten. Basa Jawa. Yo. Yo, ki ana pamundutan, Tin. Napa, Pak? Gubuk asmara pirang-pirang pamundutan saka kagem kowe. Yo. Saking Purwo Dadi nyuwun gending gubuk asmoro Pak Kumis Mbak Tatin. Oh iya. Dengan ucapan Universitas Tarumanegara semakin jaya. Iya. Matur sembah nuwun.
Iki uga gubuk asmoro Bapak Suwarjono dan Mas Ferry Kelurahan Trah Amat Nawi Gembongan Sentolo Kulon Progowo tanggamu iki. Oh neng nggih gembongan keluarga rumah makan ayam goreng Nyonya Suwarti cabang cabang Klentreng. Wo oh. Bapak Sudarno. Oh iya. Kenteng. Iya. Kenteng. Oke, entuk hadiahnya ditampani. Niki Mbak Tatin dapat hadiah. Kula, Pak. Heeh, kuwi. Untuk Tatin ana tulisane untuk Tatin. Ah. Apa ya? Aduh, tiba iki. Awas. Tiba. Ayo dibuka ora apa-apa kok. Ora paling paling kuwi deodoran ben kelekmu ra mambu. Eh, ngono aku wis tak upakara ben ra mambu ya. Kuwi pancen niate ora diketok kok sa. Rambute kelek. Diingu. Tak kon nektokke wingi kok arep tak kelabang e, Pak. Oh ya. Ya. Minyak wangi. Nggih, matur nuwun saking sinten, Pak? Orang iki mau ya saka Pak Sudarno iki to. Oh nggih, matur nuwun nggih sing pun paringi kula. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, oh ya saka Bapak iki kae mau. Ya. Kubuk asmoro, bilang-bilang pamundutan, Mbak. Kok gerajakan ya, no? Ya. Maka, diatur lagi kubuk asmoro. Nggih, ngagem bawa. Oh, nggih. Perangan gue, hei. Pun diperisake, pun boten budek. Saniki sing rada cacat matane. Nyingkur wiwi tane nyingkur Mbak Tatin. Ya, wah tumben ora ae. Iki adewe kudu matur nuwun karo panitia ya, Mbak. Iya toh? Ya, adewe mau teko kene isu-isu. Yeah. Wis langsung disuguhi macem-macem ya. Yo. Iya, Pak, Mbak Tatin kan ngelian ya, Pak. Ngelian Mbak Tatin iki lho. Yo ora. Mantep opo bom siti medon ana minimarket langsung medon jajan terus Mbak Tatin. Makane gawat. Nah iki ning kene untunge panitiane tanggap ngono lho Pak. Langsung dari pagi kita dikasih makan. Makanannya luar biasa. Luar biasa ya. Enak-enak dikasih tempat istirahat, panganan orang-orang apa ora kendat ya, Mbak? Ora kendat ya. Kendat esuk awan. Ya kopi teh kabeh ono. Kopi teh susu tadi ada juga ya, susu ya. Susu ono ya. Seneng ta kowe? Aku yo seneng susu. Aku ora doyan susu e. Ora doyan. Ya Pak Seno seneng susu. Iya. Seneng Pak? Hah? Seneng susu? Ya kala-kala. Mulane lemu ya. Bali nek kekerepen ki nang weteng yo nek ngono lho. Terlalu manis to? Manis. Terlalu manis ki nek dadine sosok ra enak. Ya paling telung dina pisan ngono ki. Mau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh mleh mboten mengki? Ra. Ora. Ora. Rain to imbo. Kau nengkes keng panitia angsal kok nggih. Wah ora penak kok ya. Wis jatahi dhewe-dhewe ya jatahi dhewe-dhewe. Iya. Monggo Mbak Tatin, bengi iki Tatin dan lunak tenan. Iya. Lah napa kaya nek pintas-pintas liyane kae medune ulate kaya ditaleni kaya digucir rae lho. Lah kan kalau di sini harus menyapa penonton harus dengan senyum ya. Iya. Oh. Nek nang kono wis do ngerti watakku reso senyum nang kene harus tebar senyum. Nah, berarti senyummu nang kene lamis. Ya enggak lamis. Kok enggak lamis piye? Ya aku sebenarnya guyang-guyu lho Pak aku ki. Guyang-guyu piye wae biasane nganti ana sing kirim WA karo aku tak Pak Tatin iku kon mesem. Angel banget kon mesem. Oh nganti tak tapuke ra mesem ya aku ya. Ya ditapuk ya lara to ya. Iya. Mangga teruske jan lunak tenan bengi iki. Kata-katane karo aku ra ana sing kasar blas. Nggih Pak, nggih. Lagi bolong kok. Hah? Lagi bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh ayo wis. Iya.
Mula kok ra nyuwara. Ya gak wis. Lingsan yen ke mutan neno neno lelampahan kangka uri bojomu streaming lho Din. Napa nggih? Lah iki nganti WA karo aku. Pripun? Ngaturke matur nuwun nggih Pak, bojo kula sakniki wis akeh penggemare. Sajake wah bangga deke. Pesen mawon Pak, kula bojo kula lunak niku kula wis seneng. Nek lunak nggih teng omah barang kon lunak. Kok ngono barang e? Lah iki aku darani ngapusi iki lho, ora percaya. Aku iki ngene iki karo mbukai nganu, mula nek karo bojo aja galak-galak. Ya ora galak kok ming tegas ngono lho. Lho tegas karo bojo ya didelok bojo ki ngopo dhisik kok dadak ditegasi wong bojomu ya apik-apik wae kok. Kowe lunga nyindan bojomu nang omah momong anak. Nggih sakniki momong anak wong mok anake pun melu kula nek riyen lan melu mbae. Ah saiki bocahe nek mau di teturu nek bengi ya jotok getak-getak sak penake dhewe. Mboten sakniki pun ora galak kok. Ya mbiyen nganti. Nek jaman mbiyen ya tak galaki tenang. Lah iya. Jamane dolan ro jenengan kuwi. Kok jamane dolan karo aku iki aku ngompo. Aku tau maca SMS e lho. Kuwi salahe bojomu. Lah kok? Ah nota kok disak nang jaket. Kok ya ora diam. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket ambareng boncengke kowe tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Apa ta iki? Terus lawi ming nota biasa kok ana jenenge Nita. Salahe bojomu. Itu salahku salah. Terus besan tak gathuke karo oleh SMS jenengan, wo ternyata ini to aku. Lho aku ngopo? Aku ming akun pindah amben kok. Ora ya, sak durunge kuwi kula maca lho. Wis kok usah sak dudar nang kene kowe malah tekan didi. Aku iki ngandani kowe iki aja galak-galak ro bojomu kok malah tekan. Eh, biyen kan galak saiki wis ora. Ya syukur nek ora mesake bojo kok kari ilat tok kaya ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho, Mak. Tenan tak matke kok dadi wah mesake. Iya. Nggih, kok iso ya? Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nak ikut istri sing mengekang itu tertekan. Ya. Saya enggak mengekang lho saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojomu. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Napa? Bojo kula lemu banget sakniki, Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa, Pak? Bojomu kon rabi neh. Ada solusi lain enggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus. Kuwi engko ra ngrantes-ngrantes terus mengkari sirah tok kae dinan. Iya. Mangga. Terus ke. Tresna tulus nadyan engku buk asma oh do nyanyi kabeh nah, tak iya, terus ngene ya solusi kurui ngono kuwi solusi sing biyen tak nehi wis ora mempan. Napa bojo kula galak banget menanggulangi istri galak itu sentuh dengan kasih sayang. Iya ya. Caranya ayo dirangkul bojone nek muni-muni mas wala. Candak gulune jek dibelai rambute sayang rasa galak-galak mbangane tak tapuk sandal cangkemmu. Dingonokne ora kowe? Nggih dingonokne. Kowe mesti saya nesu ya. Ora sak durunge ditapuk sak tapuk sik trok ngono. Oh kuwi kaya ngono kok karo wong lanang. Ya, ya mangga. Yeah.
dan jos tenan iki. Ya, jangan ditanya. Ya. Ngalah-ngalah itu nang Jawa iki. Iya. Kayak piyai-piyai do seneng seni kok ya. Ya. Gimana yang belakang? Ravero, semburi Ravero. Ravero. Harus duduk kan? Konlinggo. Konlinggo. Iya. Duduk, ya duduk. Sirdoto. Mangga. Caketan sak sereneng ati. Banget ke piyai semene akeh kok cakepane nganti lali. Gong, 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 kelar ngopo le?
Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, wis. Ngegogoli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Api ta terus, api jenggulmu mlocot kira. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawaing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep melani karo bapakmu. Apa diangbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iso apenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi. Mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mangsa dadi kere oke. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lha pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku pramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek malah guyu dhewe. Cak kok mbuh uteke iki, utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe mana karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen mana yo iki, pampan wong neter kate tayan. Wah,
lah iki gayeng iki gong dipikir sik le nek nganti durna engko wani durna nggawa Kurawa ora wedi ora Kurawa ora wedi aku pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana yo rampungke nang kene iki kowe takon nang ndi papan ora enter kadedayan mbah lor kula omahe bapak iki ana lapangan voli ayo neng kono ditemtokke kowe apa aku sing tengare pati yo ora minggat metu coba yo tanding karo wa semat jasmu wajar karo kowe kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi, modar apa? Si. Lah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahsamu ora ngembet kata termane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklut su? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing dian sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang iki muleh lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang iki metu njaba tandang ngono. Lah nek wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang omongan omah, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang iki malah ora berubah sithik-sithik, meh mangan kuaci wae kowe mau. Klecak-klecuk. Nyemeng kang ya ngleh. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ada apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoya kan ngapa? Iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya putra-putra pendoya iki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tuan tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Gawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Awi do mriki. Yo, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo?
Oh, durna mriki niki wau, ora tak tendangi. Lho, gini wis wani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Masa bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing arti tumiba ning jagat tak tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyoke Bapak Semar, bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Oh, ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kare. Eh lah setan ki wong tuwa kok dijak sandira wae. Sandiwara. Eh beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya Jaidan, ora. Bapak kok tok mbroke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, eh bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben. Nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna loro, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyup. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora sa ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekini riyane sapa? Apa? Sekini riyane sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Ora. Wis pokoke aku kudu tanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira. Kowe anak sing ora tanggung jawab. Ah terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, eh. Sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigire ngringa. Kurawa diundurke, ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Thank you.
total pite yo yo matur suwun. Ya. Tanpa pepindhan jono awak dhewe wis kelakon sowan. Ya. Ana ing kutha Kediri kene dalam rangka lustrum ke-8 Dies Natalis Universitas Kediri ke-40. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan kagem ketua panitia penyelenggara Bapak Dr. Andes Talkah MPD lan uga atur panuwun kagem penyelenggara Bapak Rektor Universitas Kediri ya kuwi Bapak Insinyur Joko Raharjo MP. Ya. Monggo telu aku ngaturake panuwun karo kabeh para Bapak Wakil Rektor 1, Wakil Rektor 2, Wakil Rektor 3, Wakil Rektor 4. Ya. Bapak Dr. Andes Aryadi Santoso MM, Bapak Dr. Andes Sigit Minarto STMT, Bapak Kustanto SHMS, Dr. Andes Talkah MPD. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Janjane kawit mau aku duwe tandha pitakon jroning ati. Tandha pitakon jroning ati sing bab apa, Nggir? Babakan sowane ning Kediri ning kok universitase arane Kediri. Mau tak suwunke prisa karo penjane Bapak Talkah minangka ketua panitia? Iya. Tau tate diteliti eneng prasasti sing saiki mapan ana ing Leiden. Leiden, Leiden ki ngendi? Leiden ki londo kono ana. Oh iya. Kowe ya ngerti Leiden. Ngerti. Wis ala-ala aku ya wis keliling 10 kota ning Belanda kono. Oh iya. Leiden kono kuwi ana prasasti sing pancen jenenge kuwi Kediri utawa Kediri kuwi mau wis telung prasasti diteliti pancen tulisane Kediri ning gandeng ilat Jawa terus dadi Kediri kuwi ora dadi ngopo, ora dadi masalah lan ora dadi sebab. Oh iya. Kaya Jogja kuwi nek ditakoni piyai pundi piyanci Yojo. Iya. Kuwi dipenakke nek piyai ya iya ngono kuwi dadi ra kepenakno. Iya. Yojo piyai Yojo ngono. Surakarta kuwi dadi katelahi Solo ya piyai Solo. Iya, pancen bener ya Mak. Iya. Universitas Kediri kene mapan ana ing pinggiring kutha Kediri no. Ya, ana ing ngiring kulon nek ora kleru mau ngendikane Bapak Rektor. Lan iki terdiri dari 6 fakultas 20 program studi. Apa? Siji Fakultas Hukum, Hukum S1, Pasca Sarjana Magister Hukum S2, loro Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik, Administrasi Negara S1, Pasca Sarjana Magister Administrasi S2. Angka telu Fakultas Pertanian, Agroteknologi S1 lan Agribisnis S1. Ya. Fakultas Ekonomi Manajemen S1, Ekonomi Manajemen S1, Pasca Sarjana Magister Manajemen S2. Angka 5 Fakultas Teknik, ya kuwi Teknik Sipil S1. Ya, sabanjure Teknik Industri S1. Angka 6 ingkang pungkasan Fakultas Ilmu Kesehatan, Kebidanan D3, Kebidanan D4, Kebidanan S1, Pendidikan Profesi Bidan Keperawatan S1, Pendidikan Profesi Nurse, Farmasi S1, Teknik Elektromedis, Teknik Teknologi Laboratorium Medis D4, dan seluruh Sivitas Akademi Universitas Kediri. No. Ya. Gajeke mbengi sing rawuh ora mung masyarakat nanging uga alumni-alumni ya sing jumlahe ana 28.000 wis meluluskan 28.000 lebih ya lulusan saka Universitas Kediri kene no. Ya kanthi ya kuwi ulang tahun Nadies Natalis sing kaping 40 utawa lustrum sing kaping 8 muga-muga universitas kene tansah ngrembaka ya no. Ya saya kajuwana saya kondang kalau kengrat bekasan akeh para siswa-siswi sing manjing dadi mahasiswa lan mahasiswi dadi apa jenenge murid
utawa mahasiswi mahasiswa ana ing Universitas Kadiri kene nggone ngangsu kawruh bab ngelmu apa wae sing wis ana lan sing wis tak aturake mau ya nggir ya pancen bener ngono heeh matur sembah nuwun tan lan iki papane jane endah elok ya dikupeng dening gunung hurufe u ngarep kono gunung samping gunung sampinge ya gunung mula ora ana nek sejuke ora jamakno ya matur suwun ya heeh ayo seneng-seneng mak ya iki akeh nawala sing padha tumiba ning pangkon ya kejaba saka kuwi Universitas Kadiri kene ora mung nimbali karo awake dhewe ning uga nimbali karo ya kuwi bintang tamu no ya saka laladan kutha Klaten ya nek cara nebit iki pit wedok ning ana plantrangane ya maksude piye maksude ya apa ya leng arane ya nak ya jengki lah ya ning pancen iki lagi naik daun tenan ya eneng yojo ya luar biasa ramene eneng Klaten eneng Solo Jawa Tengah kabeh dijajah karo Mbak Pip, Mbak Mimin, Mbak Apri iki. Ya. Ayo padha diaturake supaya jumeneng men ngaturake lelagon tembang-tembang. Ya. Klintang-klintang ombak andhong apel klingklong. Sugeng dalu Mbak Mimin. Piye mriki jeng dalu Mbak Limbo? Ora usah digawe-gawe suarane kaya. Menawi piye putri menika ngendika ora kudu sora, ora kudu banter, agi lirih merakati nang semaken. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cange. Iya. Wah, nek Mbak Apri ya wangun ya mah wangun. Ayu tenan pancen aku biyen jaman ketemu pisanan wae arek kepencut kok. Iya. Karo Apri kuwi ning bareng tatut ning kamar mandi ki ling nguyuh ngadeg aku terus. Iya. Pepet kok nika. Pun akeh Apri sugeng dalwe dialem nek karo aku dadak digawe ana-ana mbok ora biasa wae. Lahane apa? Lah biasane kowe nek ning ngisor panggung kae ora ora ngono to lek suaramu. Misal dibagekke wong lho. Piye lek kabare lek ngono kae. Terus semarmu piye? Are ngarit. Iya. Nggih. Menika sowan wonten Universitas Kadiri. Kadiri. Lustrum yang ke-8 atau Dies Natalis yang ke-40. Nggih. Mah dan matur suwun. Matur sembah nuwun kagem Universitas Kadiri, suatu kehormatan saatase kula kalih Mbak Mimin kok ditimbali wonten Universitas Kadiri menika bombong ya lek rasane ak dhewe. Seneng banget ora mung bombong. Mongkok. Mongkok ki piye tegese? Senenge berlebihan. Oh, ngono. Lah nek pesinyan cetok ayu-ayu dipamerke ning kene nggo tontonan patut. Lah nek blangkrah kaya ngene suwaning universitas nek ra pilihan apa ora wis pilihan terakhir. Sadurunge pilihan neraka. Sadurunge menandatangani MOU. Heeh. Memorandum of Understanding. Piye? Ditimbari rene iki tak titingi sik. Piye? Nek babakan Jawa Timur mali gini Kediri rak ya wis wong ayu jagatan. Jagatan. Wong pinter ya kene gudange. Bener kuwi. Bareng golek wong wedok sing seh suci mongko umure 43 tahun kan sulit di era milenial iki. Sapa kuwi? Oh, dadi sik suci. Suci. Nek ra payu nyanyi susune dikomanci. Ya sok manci, ya sok ember, sok kecekel. Nggih. Dongamu kagem Universitas Kadiri, Le. Semoga melahirkan, menelorkan, melahirkan mahasiswa-mahasiswa unggul yang berkualitas. Berkualitas, siap kerja dimanapun di posisi apapun. Karena iki mau sing diake Mbak Limbuk ora akeh banget lah fakultase apa wae ngono kuwi wis diaturke Mbak Limbuk awake dhewe melu nyengkuyung. Ora usah dipromosekke wis hebate kaya ngene kok ndak dipromosekke. Ning ya luwih apik meneh nek
wayangan nimbali Pak Sino bintang tamune Mimin sansaya ngrembaka sansaya dikenal masyarakat ngono. Iki fakultas kesehatan ya, Lek. Kesehatan nono. Aku bangun sing tak nyon bidan iki mau aku. Kowe iki ya ning Klaten iki dadi sosialisasi kabeh. Dadi nek masis. Nek nggon babakan mau melahirkan kuwi ya ana syarat-syarate. Syarate piye? 3 bulan pertama wong hamil. Kuwi nyun sewu untuk mengurangi kumpul bojo. Wik-wik. Bahasamu kuwi mbok ya bahasane nek kampus lho mbok bahasa sing rada. Lah kuwi iki lho maksude apa ya kuwi lah suami istri lah. Lah nek setelah 3 bulan ke atas utawa hamil tua dikerepi. Lah ngapa? Lebih sering. Kumpul bojo. Pamrih men lahir normal. Gampang. Lah bajine golek dalane dhewe. Alah, wong sing ngomong banci sing arep percaya sapa. Kaya dheke iki tau meteng wae. Jangan kesennya. Terus loh, aku pancen dong tau meteng nek aku guguran ping 8 wisan. Guguran iki metune andong. Ora keguguran, keguguran Gunung Merapi ya percaya aku. Boten masalahe ya ora babkan kowe tetep dijogo kesehatane, nek kesehatane cukup rak ya awake dhewe iki belajar ya tenanan, interaksi ya gampang, lah. Bersosialisasi ya penak rak ngoten. Merdeka. Panci dilawan. Lha kok. Panjen ya panjenengan ya wis mulai bribik-bribik iso mlebu ning kampus, Mbak. Iki atur panuwun karo bapak-bapak sing peduli karo kaum minoritas kaya sampean iku. Ora wajib disingkang-singkang, ora wajib disingkir-singkirke. Ning kaya panjenengan kuwi dadi panuntun tumraping kanca-kanca sampean sing isih urip eneng dalan, dituntun supaya menonjolkan kepinterane utawa mengasah kepinterane supaya iso urip kaya sampean niku. Ya, panjenengan sesuai bidangipun ngaten nggih, Mbak Limbo. Nggih. Bidange nyanyi ya disalurke ning nggon nyanyian sing utawa dadi penyanyi sing apik. Sampean duwe bidang dagel iso dijol swara apik. Nyatane sakniki sampean ya lho ora ming Universitas Kadiri sampean wingi ndereke kula teng UGM ya tau. Ndereke kula teng Rumah Sakit Sarjito. Lho, kita iya, lho dadi sampean iki wis mlebu ning nggon nuwun sewu. Kalangan-kalangan kaya ngene niku matur nuwun. Mula le nuwun sewu le tetek teng pinggir dalan niku dilongi. Iya. Sing mangkal iki dilereni. Ora mangkal. Tenang, ora kecoba nek kepepet. Wis ora wis sak dhewe masuk akademisi ngene iku wis matur nuwun lho, nduk. Jenenge pun sembah nuwun Bapak Rektor Penyadpun Bapak Insinyur Joko Raharjo, sembah nuwun pingatan Pak Upami, harap penyanyi Bapak Insinyur Joko Raharjo sing ngendi? Pak Joko Raharjo. Oh, sing ngendi? Pak Joko Raharjo. Ya sing ngendi nek kowe ngerti suwane iki antek ra pirsa rektor kok banget. Lah, Pak Joko Raharjo kok ra pirsa. Lho, sing ndi? Lho, Pak Joko Raharjo sing nika. Kae lho Pak Joko Raharjo. Lah sing ndi siji kok piyaine kok. Lah kowe ngerti apa ora? Ora. Bapak Joko Raharjo kasuwun jumeneng ingkang pundi? Kok malah perintah Pak Rektor iki maksudku apa? Ning kose niki wau anu apa coba saiki nek supaya cetha dadi apa ya yang dikehendaki oleh Universitas Kadiri. Sinambi nuwun sewu Pak Joko Raharjo Pak Rektor menika katuran tindak panggung jejer karo Mbak Mimin Mbak Abri kaya ngopo kan iya luwih prayoga iki Mak monggo katuran tindak monggo Pak turuk turuk kesanipun luwih cair nggih monggo Bapak Rektor Bapak Joko Rektor panjenengan kalau wau dalu ngimpi napa kok dijejeri widodari kekalih kados pekatan menika. Mimpi kejeblokan bulan loro. Oke. Lho piyayi ra tau ngapusi ya ngene iki. Lah piye to? Mimpi kejeblokan bulan loro. Ketemune widodari ngijo wantah gadis kabeh. Durung tau kesinggol piyayi kakung. Ning ra iso digunakke, Mbak. Monggo sugeng dalu Pak Joko. Sugeng dalu. Si. Mbak
Apri. Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Mimi. Nggih, dalem Didik Mimi. Didik. Nggih, tasih kalih likur, Pak. Oh, oh kalih likur. Punjuli. Nggih, Bapak. Nggih. Meranguli kawontenan ingkang kados mekaten menika raos sing manah panjenengan kados pundi, Bapak? Anu, kraos mongkok bangga ngawon anu mengetahui melihat begitu banyaknya yang hadir di sini mengikuti atau melihat pergelaran. Acara pagelaran wayang ingkang dipun napa laksanakaken dening Pak Ki Dalang Seno Nugroho saking Jogja. Nggih. Nggih. Nggih mugi-mugi benjing-benjing saged manggung malih wonten ngriki. Amin. Pak. Nggih. Nggih. Langkung prayogi supados mboten kesupen setahun ping 3 ngoten, Pak. Nggih. Oh nganyang wae kene, Pak. Nggih, menika anu tergantung kalian Pak DRS Sigit Winarto STMT. Nggih. Soale menika ingkang anu menapa nglempakaken yatra. Oh, nggih. Malah nyangkok dadak ngoten kuwi ditepun turah-turah mriki niki. Lek rezekine akeh ya saged kalaksanan setunggal taun kaping 3. Nggih. Mugi-mugi kemawon angsal pandonga panjenengan sedaya sageta Universitas Kadiri rezekine tambah kathah. Amin. Mahasiswane nggih tambah kathah. Tambah kathah. Sekolane saya berkembang maju. Nggih. Saya terkenal. Amin. Amin. Nggih. Ngendikanipun nembe bangun malih nggih, Pak. Anu peletakan batu pertama mbok menawi mboten klendu kula wau. Nggih, alhamdulillah rikala tanggal 3 dinten Senin kepengker menika dipun wontenaken acara peletakan batu pertama dalam rangka membangun gedung J Universitas Kadiri. Engkang manggen wonten sisih wingking kampus menika. Oh nggih. Nah, bareng kula pesen setunggal kamar, Pak. Oh nggih. Ning lawange nggih. Saged kemawon. Lawange nggih wesi mawon nggih ngrangkeng banci loro niku, Pak. Jenengan iki kok kampus kok lawange seko wesi lho pian menika kok ya. Nggih ngrangkeng sampean. Iya. Matur sembah nuwun, Pak. Pak Joko. Menawi padatan pinanggih kalian mahasiswa kalian dosen menika masyarakat umum khalayak banyak saged pepanggihan kalian panjenengan. Jebarke serawu ngoten nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah saged kemawon mengaten. Sembah nuwun lho, Pak. Nggih, sami-sami. Ngopo? Mbok dipoto, Mas, gak foto karo Pak Rektor jenengan. Dipoto ning raimu tutupana. Biasane wong nyedhak aku nduk gila iki atase Pak Rektor gelem sisian karo aku mbok dipoto. Dadi dokumentasi. Nganggo HP-mu, Mas, gedhong gawa ora to? Nggih, saged kemawon. Wong kula mboten nanu kok. Mboten wonten anu. Mboten-mboten apa nipun, Pak? Anu nih. Gajan. Raosipun panjenengan jejer kula kalih Mbak Mimi niku kados pundi ngoten lho, Pak? Rasane nggih sok-sok adem, sok-sok anget ngoten. Kok malah mondo-mondo. Nggih, Mbak pilih rena ing penggalih bawa utawi dono swanten ngoten, Pak. Ngoten nggih. Pamer bojo. Oh, pamer bojo. Menika klasik mboten mawi musik. Ah nggih menika Pak cilakanipun kula menika mboten nate mbeta alat musik, Pak. Iya. Dados menika klasikan. Ingkang baken gayeng regeng aten nggih, Bapak. Ah nggih. Menapa? Sampean mawon Mbak Apri sing nyekal. Iya. Ben mengko Pak Rektor melu jogetan. Iya. Ben seneng penggali. Heeh, monggo. Iki ana sing nyuwun kagem Pak Rektor. Lungiting asmara. Oh, lungiting asmara. Ya. Mereka wonten pamundutanipun menapa? Gubuk asmara, padha asmarane kagem Pak Rektor dan staf Ibu Dekan dan staf. Ya. Dirgahayu Lustrum ke-8 40 tahun Universitas Kadiri. Oh iya. Saking Pak Talkah malahan ketua panitia pergelaran. Ya. Diaturke sik, Mbak. Apri monggo. Nggih. Ya. Ngaturaken gubuk asmara rumiyin nggih, Pak nggih. Panjenengan tetep teng mriki mawon mboten napa-napa, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Kersanipun saking katebian niku nek dicondro kados pancuran kapit sendang ngoten lho, Pak. Alhamdulillah. Telu iki pralon kan. Ganteng dhewe. Pralon kok dadak. Ganteng dhewe. Kok ganteng ya, Mbak? Nggih. Monggo. Nyingkar. Cool.
ingkang bawa, kula penyanyi ingkang adegan ngoten lho, Pak. Nggih. Singkar singkur ku singkar singkuran ngeten iki lho, Pak. Lho. Nggih. Dados kersanipun ingkang mboten paham basa Jawi nggih saged mangertos. Lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur terus isinan ngono ya. Biasane dangdut. Kalau kene niku kula ya gumun. Sampeyan niku rektor kok manut karo banci to, Pak? Mboten manut kersanipun op, pi basane artine ngaten niku kersanipun cetha, Nek asline Pak, Pak rektor ki ya wedi kok, Lek. Mengkene pun kulinten sekeca, Pak. Apa pokoke ngantos-ngantos lho. Ngantos-ngantos niki wonten anu. Pengawas. Oh, Ibu lenggah? Nggih, wonten. Nyuwun ngantos sekedhap, yen iki kalih menika anti meteng, Bu, santai mawon. Nggih lah. Dijamin aman, Bu, niki. Bentang tamu ngeten iki rak multifungsi, dados Ibu mboten bakal duka. Kula wau nggih rada manek-manek ni sajane. Mboten apa-apa. Ibu pirsa nek Mimin niku asline jenenge Sukimin. Terus nek Apri niku asline jenenge Panut. Niku pun. Oh, alah. Nyun ngamper astanipun kersanipun wonten chemistry, Pak. Nggih. Kalem maneh. Lho ngeten lho, Pak, rak wonten chemistry niku. Yen ke muda. Rada detek ya. Lho. Karo kakung iki gelem salamane gogroke dosa. Nek sing semokrem ora sing tuku to. Nah, sing semokrem. Mokrem kok iki lanang-lanang. Duwe dian kowe iki. Lelam Muhammad Karim Kang Kawuri Tresna tulus natyanengku bekas marah. Iya, Mangga. Neno ne. Mangga Mbak Apri. Bekso alus ya Pak. Garwa marga leret
gagak ilang. Wajan. Pak Rektor ya saged gubuk asmara ya. Nggih, lamat-lamat, Pak. Nggih, mboten lengkap mboten kados Mbak. Sinten? Mbak sinten? Mbak. Mbak Panut. Eh, anu Mbak Apri. Mbak Mimin. Nggih, Mbak Mimin ingkang ayu menika ingkang Mbak Apri ingkang Mbak Apri. Cilik mboten pate ayu, tuwa ning ayu nek niki. Mboten patos apal. Mboten dados menapa. Tapi sati-sati nggih saged. Nggih. Mila taun ngajeng digawe kersanipun apal nggih, Pak. Taun ngajeng ya janji lho. Nggih. Cicil ayem li golek utangan manci lunas. Ya, maka. Kula tak enggal mandap kemawon. Nggih, sajane suwi-suwi ning kene kula kok malah mboten kuat mangke. Mboten kuat. Mboten kuat ngepruki ngoten. Iya, ya ra monggo-monggo Pak Rektor matur sembah. Nggih. Matur suwun. Monggo dipun lanjut. Nggih, Pak Rektor. Bu, Bapak kula wangsul ke nggih, Bu. Sampun cekap njen. Kula trima sekedhap kemawon wong ngileh kok ya. Iya. Ora apa-apa karang ya mbok menawa Pak Rektor ya lagi iki jejer menungso salah kedaden iki ya lagi iki. Salah kedaden. Salah kedaden iki piye maksude? Nggih, matur sembah nuwun. Ya, Pak. Pak Rektor kersa nyekar iki seneng banget. Oh iya, arang-arang lho, Nok. Bawa para bapak-bapak rektor sing gelem ngopeni karo budaya-budaya Jawa niki ya arang-arang. Ya, mula ya wajib awak dhewe berapresiasi tenan. Heeh, kudu ngono. Ya, manjen ngaturke panuwun. Iki uga nawala nggih, kala wau saking Pak Talkah, ketua panitia pergelaran. Ya. Iki uga saka panjenengane. Wah, kok aneh-aneh nyuwun lagu Bengawan Solo sak asate. Ya. Agem Bapak Ibu yayasan sekalian, Bapak Ibu dosen sekalian, Bapak Ibu karyawan sekalian. Ya. Uga saka Pak Talkah. Lan iki uga nyuwun ana dadi ati sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Pagar Puri, paguyuban alumni Universitas Kediri. Oh iya, engko diaturake, Mak. Heeh. Karo sejatine iki bintang tamu sing disuwun saka universitas ya ana siji meneh, Nak. Sopo? Saka sindenku Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya, iki kaya ngopo? Mangga Mbak Elisa jumeneng, Mbak. Ya. Men gue pelengkap. Iya, ngati-ati lho, Sa. Aja terbawa sandangan kuwi lanang-lanang kuwi. Yo alon-alon kene ya. Padha-padha sedulur. Alah-alah, Sa, Sa. Kowe iki ngerti ora? Lek Suki men iki yo ngepek lho kuwi iki kok rumah aku kok. Kok ngepek kuwi. Lati bati yo. Heh. Tapi kipede. Napa-napa ding, ki wis ra kesetrum nek iki mun. Iya. Mboten, Mbak, niki sowan mriki. Kula nggih sugih dalu sedaya mawon. Ya. Remen sanget, sanget, saget. Sowan mriki wonten Kediri, Kadiri. Kadiri, Universitas Kadiri. Universitas Kadiri. Kula nek wonten universitas ngeten niki to. Kula niku kelingan nganu Mbah Kimen. Kelingan apa? Nek jaman kuliah. Kuliah, kan aku ya wis tau kuliah. Suka dukane piye? Yo nek dadi wong kuliah ki yo angel. Dadi nek arep iki kan ceritane Dede Dies Natalis iki yo kabeh menginginkan supaya kampus e iki saya maju. Saya ngreboko maju, sukses. Yo saya sukses, tapi nek misale kuwi yo kudu banyak poin yang harus dicapai itu ya harus lewat mahasiswa, ya harus lewat dosen dan semua sivitas akademika. Contohnya ya kuwi nek dadi mahasiswa ya abot. Abot, kudu poinnya akeh. Akeh, kudu berjuang. Kudu aku mbiyen ya jaman mahasiswa sing paling angel ki nek apa? Skripsi. Skripsi. Skripsi, skripsi kuwi Pak. Faktor sing membuat susah skripsi ki apa? Apa pancen bocah-bocahe males-malesan mahasiswane? Oh, ya abot, Mbak. Biyen aku lemu mikir judul skripsi ki revisi ping 12 dadi susut kurus.
ngono. Oh, ngungkuli mikir utang ya, wong gak skripsi. Iya, mikirke skripsi sak judul wae iso kaya mikirke utang. Ning nyatane ya kasembadan to. Iya. Rampung sukses lulus to. Yo, malah S2 to seliramu. Iya, bener kuwi memang tidak gampang. Dadi kudu berjuang. Lah, ki mono apa kuwi Pak dosen ya kudu walaupun anak-anak iki yo nakal. Atau aku tekan S2 nyontek yo tau, Mbak. Oh. Kuwi kabeh wis dilakoni. Tapi yo kuwi kudu kuwi demi apa yo mensiasati aku mbiyen yo ngerti jeneng contekan-contekan ngono kuwi yo macem-macem. Wis tau nglakoni. Wis tau nglakoni ning kuwi sing elek aja dicupo to. Soale kuwi yo membuahkan hasil yang tidak baik. Tidak baik. Iki mono contoh Mbak Nina sing ngenei apa? Oh, apa jenenge? Lukisan. Lukisan. Luar biasa kuwi wong bener-bener orang yang berkompeten kuwi yo Mbak Nina kuwi Mbak. Tegese contoh kecilnya saja contoh kecil soalnya apa dengan kekurangan keterbatasan yang dimiliki. Dia itu menggambar tidur lho Mbak, jadi tidur tapi dia menggambar digital. Nah, jadi itu membuat karya jadi gambar Pak Seno itu karena saking mengidolakan Pak Seno. Pak Seno. Nah, itulah yang diinginkan kampus ini kan punya visi mahasiswa yang kompeten. Berkarakter unggul dan berdaya saing internasional. Kompeten, nah, unggul, berdaya saing internasional. Nek arep kaya ngono ya kabeh kudu bekerja sama ngono ya. Dadi bocah-bocah iki sing ndo ning akuntansi ya iso belajar akuntansi bener, administrasi yo belajar administrasi. Sing kebidanan yo kebidanan. Sing sosial yo belajar sosial sing bener yo acare seko ngemis-ngemis iki kok. Ora yo intine iki kabeh iki satu kesatuan. Ya aja menyesal nek wis cah di bidange kudu ditelateni seperti jadi dagelan yo ora gampang. Pak Mimin yo kudu totalitas ben berkarir berkarakter piye carane. Pak Seno yo hoo ben dadi dalang berkarakter piye. Mempunyai ciri khas yang berkarakter. Itu harus kok kerja sama Pak. Wah, bocah iki nek didelok omongane teng pletot ra karo-karuan lho. Iya. Ning poin iki. Ning kok uteke encer. Iya. Anjen yo S2 mah. S2 tau cai, S2 psikologi. Wow. S2 psikologi kok mung trimo nyinden. Dadi kowe iso nerawang silep psikologi nilik Sukimin ki piye ngono iso. Lah, psikologine Mimin piye? Engko Pak Seno bareng ya psikologine beliau ya sampaikan rasa pekewo pek anak buah. Ojo nek Pak Seno aku kowe wae lah. Pak aku nek dilongi payare piye nek? Pak sebelah ra dibayar. Nek Kimin iki yo saka penerawanganku hidung mancung berarti punya pandangan yang ke depan yang panjang ya. Punya masa depan yang lurus, visi-misi ya, tujuan. Ada asa di sana. Ya, kulit keriput emang udah dari sononya. Faktor usia aku iki isuk iki wis usia. Iki make up karakter. Ya, tapi iki berarti memang apa adanya nrimo ing pandum. Nrimo ing pandum. Aku suntik putih iki wegah kok bangsane rai dijirit-jirit iki moh takut apa takut adanya saja. Nah, kuwi Sukime. Rahimku piye? Ya ora iso didelok. Nanti rahim. Nanti rahim kuwi. Ya. Yeah. Matur suwun ki ana nawala Mbak Elisa. Iya. Ki saking Mas Bayu PWKS Kediri. Salam kagem sedanten penggemar wayangipun Pak Seno teng pundi mawon papan panggonanipun. Mugi Pak Seno lan semua kru warga laras tansah pinaringan lancar anggenipun lampahi jadwal pementasan. Oh iya. Nyuwun tembangipun sambung wanci dalu ditembangaken Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Sing mati iki sa. Mati piye? Mati kudu sing tenan. Oh iya. Ya. Semeleh. Ya. Kepowo. Sampani ana duite engko ndak dikira tak pek ora. Lumayan. Ayo. Iso tuku seko. Biasane intip Mbak nek cah kos kuwi. Heeh. Ya, alon-alon. Ya diaturake. Kowe nyanyi nduk ki tak rawatke sik engko nek alon. Padune. Ya. Senadyan to kinggang sa re
suarane ya apik. Iya. Atase mboten wong asli wong Jawa nggih suarane. Nggih niku blasteran. Oh. Jare kowe ya blasteran, Lek. Nah, aku ya blasteran. Ngendi? Mbak Elisa bapakku Ambon. Ambon. Heeh, oh. Simbokku kepok. Gedang. Kowe golongan gedang. Kowe blasteran ta, Pak? Ora, aku asli kok. Iya. Kowe asli menungsa ta, Pri? Dari masamu jin apa piye? Ora mlebet kok ke watu. Lani mas kang gemesake Mbak aku dirubuh, dirubung laler ae to piye aku iki. Rados ya, Mbak. Lah kowe iki wong apa badang kek dirubung laler iki. Wong ora adus kok ora. Yakti pe kakongmu dan lilo mesti aku sing luwe kagumi ndelok ndone Mbak Nina iki. Nuwun sewu, piyai cacat kok nulis Jawa iso apik banget iki lho. Nggih. Iku pakai digital, Pak. Iya, tapi kan iki karyane dheke nulis Jawa. Dheke iso ngerti basa Jawa, huruf Jawa iso ngerti. Ha semene iki aku tak takon, sapa sing nulis Jawa? Ambok modar sing ngono. Ora ana sing iso wis to, huruf no piye, huruf lo piye, huruf ho piye, buta kabeh wisan. Ya, ono ya. Luar biasa. Mbak Nina, padahal itu masih kecil, generasi muda tapi ngudip budaya Jawa. Luar biasa ya. Perjuangan untuk ketemu Pak Sino ya luar biasa. Iya. Salut. Kalau misalnya ini ada webnya loh Mbak Nina, ternyata karyanya enggak cuma Pak Sino. Tadi aku udah mengunjungi webnya. Jadi karya-karyanya itu di-upload semuanya, udah pakai digital. Kita bisa menikmati karya-karyanya Mbak Nina lewat. Kamu itu bisa menjadi penggemar dia tadi. Ya. Sesuk kon gambar mimin pas nganggo baju renang piye. Ora indah blas. Terus kok apa? Kok ora indah piye to? Nek renang apa yang nganggo brukut, nganggo jaket sesuai porsinya toh kebayaan pas neng panggung. Terus renang nganggo rok mini. Nah. Kok nganggo rok mini? Cari nek wedok neng panggung. Kok nganggo kato pae. Renang kok nganggo rok mini iki terus apa kabar prabote ya? Mangga. Yen rino ba Sambungo ing wanci ratri karya usata kapan.
Mendah Mendah boyo.